Coba presidene nganu. Nah, kowe sapa sing mbok pilih sing ndi? Oh iya. Mama. Nih. Rene nih. Kok iso ni piye Mas? Kok iso ni lho? Lah jenengan Eni to. Kok koyo akrab karo Akrab wong mboke cah-cah kowe. Oh, bojomu to iki? Lha iki gendaan dunia akhirat. Wah. Kene. Rene. Panas mlaku orang gawa payung Sandale diseret lamaane mlentur Surabaya geger mugi ning Madiun Jakarta janji rumput tetap merdeka iki sing diarani GDA ya iki. Napa GDA-ne kok? Jare gendaan dunia akhirat. gendaan dunia akhirat Sampeyan iki lho aja mirang-mirangne aku lho. ora mirang-mirang piye aku takoni kowe ndek ben nang ndi ora melu Aku iku Dek kapan? Dek kapan? Dek kapan Pas ning lho? ndi? dek ngenane lho Oh ning dung makam kae. ning dung makam kae kowe ora enek Aku iku melu kendaanku. lho kowe yo duwe gendaan dunia akhirat liyane Wah, gendaan Ora ngono lho sampeyan iki lho lek ning Bali kok iso nani. jenengmu sapa Eni. nah diceluk ni mosok ya ora gelem mosok Ya nyeluk sampean sayang ora karo aku. aku ku yo sayang Yo cep manggile yo aja ngono. lah piye Beb apa sae ngono lho. Apa Cin apa piye ngono lho. Cin bacin Cini maksudnya cinta. Iki kowe nek ngundang iki Cin, nek Mbak Eni ngundang kowe Sae. Saya apa? Saeton. Jadi setan bacin lumpur. Yo aja ngono to Mas Nomodar. Darmono kok nomodar Tak balik kok. boleh balik Darmono. Nomodar. Lah, yo Jebule awit dibalik. berarti kowe enek sing gelo ki kok ya sapa sing gelo? ki dalang nomodar Mbak Eni. Nggih. Ditimbali wonten dusun Tiraga melih Nggih. Desa Jati Klabang terdiri dari 5 dukuhan. Nggih. Sing 3 dukuhan iki mesti apa-apa nanggap ana tanggapan. Nggih. Sing dukuh sebelah kono iki wayange nggo syarat bar kuwi ketoprak. Oh, Nggih. Lah dhewe-dhewe nggih anu slagane. Oh, bar iki danyange kono ora trimo kok pengen wayangan utuh ngono. Mary nggih. Mary, ya. Ketoprake sing dienggo syarat. Syarat. Nggih. Catur dadi ratu, mengko karo sapa kuwi danang kok dadi patih, ngono tok cukup nggo disyarati. malah ganti toprak sing nggih syarat Iya no, wayang apa-apa. jajah ketoprak dihapusi kuwi. Asline danyange ra gelem jane pengen wayangan jane. Nggih. Wong aku bar di WA. Mary karo Tiraga sing ngono. Danyang iso WA bareng. Danyang modern beda karo mondol. Mondol iki WA gak duwene WC. ngawur Lah apa kae? jumbleng Danyang kok dihapusi, njaluk wayange gur dienggo syarat. Aku ketemu karo Mbak Eni sing jare cintamu, jare sayangmu sehidup semati iki lho arep mbok kapakne Tak tinggal coba. sedelok terus sampean Tinggal sedelok terus lehmu mlete, dicedhaki kiri-kiri. lah wong wingi disusul ado-ado malah ora ono Disusul ado-ado lah kok ni tanggapan dhewe. tanggapan dhewe to ni Digandrung Mbak Eni. Gandrung. Cinta sing digandrung. Lho mondol no. Wis jual mahal dol tok. Lah kan wis dikecewakne Jepen. aku kan kecewa Wah, kecewa aku karo kowe. Kula yang gandrung ana anggrok ngenten iki. kowe ngarani aku ana anggrok Jepelek nih. nyepelek Ini yo bodi-bodi kaya cotton bed. lho nek katembat sakmene lho kupinge sak pira Iya iya. Nyek rempeyek ya rempeyek. rempeyek ya rempeyek Ning aja diremet-remet. ning aja diremet-remet Ngenyek ya ngenyek. ngenyek ya ngenyek ning aja diremet-remet Aja banget-banget. aja banget-banget Kok nyepelek kok nih. nyepelek nih Pecut di sebelah nih. wis kebacut kapak nih Sepet-sepet sawune entak. diempet-empet ora betah
duren cangkokan, leren rokokan. apa wis dikeki karo panitia? Urung. Oh, sorry. Ya. Sorry. Oh, urung bae. Ya. Nesu dadak leren. Kamu yo karo ngelikno to. Lah terus ngopo? Kok sajake nesu? Aku ki terus apa yo rung-rungan. wani karo aku, he? Heh? Apa yo terus wani karo aku? Nyapuk. Larang brambang timbangane lombok. Lah ngapa? Larang wong lanang timbangane wong wedok. Kok iso? Kok kowe ngenekno wong ora tak bales kowe. Lah terus nek arep bales piye? Nek bales piye? Tak bales tenan apa piye? Balesen. Ora izin dibersani wong akeh. Ndang bales wis ndang Oh, bales. tak bales tenan. Bales ndang. Bales tenan piye? Bales. Oh, kelakon tak bales. Apamu kapan? Apamu kapan? Hei. Kok rumah sampe koyo penak diuntir ndase. Sing dingenek-ngenekne nggone kono, ora nggonku, nyapa nggonku mbok mek-mek ngene iki lho. Ngene kene. Iya, Yo ora wani. lah nyapa ora wani? Dilindungi badan hukum Apa kuwi? BH. Cengengesan. Sing apik lho, sing apik. Sok ben hari jadi Ngawi ikut lho ya. Mesti 17 Juli. betul. Yo Pon- mestoti. Lho mesti kok Yo mesti. Nadyan. Ayo rayunan. Nadyan wujud. Sing rayu kene. Heh? Sing rayu. Kowe etok-etok ora gelem. Etok-etok ora gelem. Jual mahal. Asline Kowe ki jual mahal. Jual mahal ngono lho. Kayane dadak nesu-nesu. Kowe iki kan asline CEO yang menyamar gitu ndol. Iya, aku CEO yang menyamar. Menyamar dadi apa? Lho, nyamar dadi kere. Asline CEO apa to ndol kowe? CEO PT Laguna. Ini bergerak dalam bidang kuwi apa? lagu? Tusuk gigi. Yo ora beda kata karo kata. Hah, Rayu. Jual mahal. Pak. Nong Mbak ini. Urung lho, urung tak gandrung. Saking kecewane aku. Nadyan wujud temong paksi. Rupane Jangan Koyo bagus-bagus so. lah iya to. Dodol ngipat-ngipatne koyo jijik. jangan mendekat. Najis menggolat tuh. Kok iso ngantek-ngantek ngono kok najis mugalat. Langsung najis Bakal bojo lho. Aku bapak sakit. Hatiku. Sakit hatiku. Lah aku iki mbok sia-sia masakmu aku yo ora sakit hatiku. Aku mbok sia-sia lho bendina iki sakit Sik hatiku. to. Atimu pindah rene. Tak mlaku rene Wong pas ndek ben ning kene mosok tak tinggal rong dino pindah rene. Mbak Eni ku senengane kok pindah-pindah. Gampang pindah. Atine gampang pindah demben pindah ning kene. Lah aku banget iki lho gelo iki lho di apa dicuekin. Padha aku ya gelo. Wih, ora gelo. Gelo. Gawe taline rantang batang mas wong kakus. Batang untuk pecah. Piye? Mbak Eni. Lho. Kakang Mas wong bagus kok batang Mas wong kakus. Lah Kakang Mas ki nek bagus tenan lho. Ini lho, iki. Kakang Mas wong jumbleng. Oh iya. Kok jumbleng malah. Wong kakus wong bagus. Wong bagus. Hmm. Kok sajak gelo sajak nesu wonten apa to? Aku gelo tenan karo kowe ini. Oh nani nek. En ngono lho. N. N You Lah, and me and. you and me. Wale. Iki you, we me. Jenengmu me apa you? Iki basa Inggris. Inggris, you, me and. You, me, and. Oh. Guyumu kok wagu ngono. Halo. Halo manis Jangan pegang diriku. nang sam make kok saya suwe sayang temen lho aja kaya saya suwe sayang temen iki lho Kuwi apane kowe iki?
Iki lho iki nek ketoprak kuwi sing muni ngono kuwi sing wedok. Pokoke wayu wedok mbok ngenane iki lho. Kowe iki lho lanang kok iki lho. Contone cak judo gatrung Mbak Eni engko sing Nah, didemek pamane. Mbak Eni terus Mbak Eni. iki lho ngono. Ben judo bae. Sawangan ditiru iki Iya, Mas iya. Yudo. Rada rono. Rono. Rono neh. Kono. Rono neh. Neh rono. Ngamboni. Dodok. Kena, Lungguh. lugo. Nah. Iya. Tangane ngene, tangane. Paring Mas. Wong ngajari ngemis. Tekan iki, Mbak. Ketoprak iki kaya ngene lho, iki role. Alus manis yang semake. Wong ayu mustikaning jagat kok saya tambah gemes aku. Aja ngono kuwi to Kang Mas. Ngawang pasir yang iki lho pun kakang kok saya tambah gemes aku. Iki lho. Tenan lah aku kok saya tambah gemes tenan. Iki lho. Layakno kok malah pindah rene. Lha apa to? Kaya ketoprak sale. Lah anggere padha anak iki lho. Iki lho. Wah. Kecewa ndol we. Kecewa aku. Kecewa. Maksudnya mana Iki contoh? contoh. Hendak Ngono gini. kuwi. Wah, gagil lah nesu. Gendi sing nembang kuwi ndol. Wendal. Masa tenan lho nesu karo aku. Wes suwe nggon kula lono. Suarane ya apik jane, raine sing elek. Ya nek pengen apik ya cek Mas. Lho. Hari ini hari yang kutunggu bertambah 1 tahun usiamu hanyalah kamu. Ayo beri Bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Jeng. Selamat Mas Danang, selamat ulang tahun ya Mas Danang. Selamat ulang tahun, panjang umur, banyak rezeki Mas Danang. Wah. Ulang tahun ki sapa? Siapa tahu sing ulang tahun? Pak Igit. Wah. Niku angkane mboten klentu Pak Kasmani. Oh, kok 47 kok. Oh, 74. Papat pitu lah. Apa? Papat pitu. Papat pitu banci. Matur nuwun sanget Pak Kasmani, Pak Eko, Pak Utomo, kanca-kanca SC, CFC sedaya. Wah, pakurmatan ingkang agung. Menika malam yang berbahagia untuk kanca-kanca Cakar Ningrat semua. Ambal warsa dirga yuswa Pak Sikit. Nggih, matur nuwun Cak Yuda. Wah, bener niki nggih, papat. Leres. Kok ketoke mboten percaya lho nek. Percaya Mbak ini percaya. Jaluk Lah nyuwune pinten? Mboten nggih pun 47 dalem. Pak Igit, aku nono nek wis suwek. Iya, nggih pun tuwa kula. Bismillahirrahmanirrahim. Berkah. Matur nuwun CFC, matur nuwun kanca-kanca Cakra sedaya. Wah, matur nuwun. Wah. Niki ya dipotong-potong niki. Nggih, kita potong-potong. Tasih nyala niku. Lho, Dal, iki arep apa to, Dal? Gawa gelas karo ane. Ya melu ucapan kok iso. Lah gelas e. Apa? Iki disai sik. Niki anu prayogine Bu Sigit kalih mriki ndampingi ya Nggih, Pak Bu Igit. Sigit Arianto. Oke, gini. Badhe anu paring ciuman Nggih, kagem Mbak Sigit. niki Yo iki ketok. kuenya. Wah, niki mboten Bu Sigit, Bu Sigit. Sini, Aturan, Bu. alah kok iso katuran jumeneng. Niku lho potong kue. Bu Sigit ya dari potong kue. Ayo Bukit. Tak potong dhewe.
Menika. Oh. Arep dipotong. Kok ketul dol iki dol. Ora di. Kok diungkal sik kene? Monggo. Mas Mandel dianu roti pertama sinten Pak Sigit? Pak Iki kaki. Busikit. Busikit sini Mboten busikit. mirangi Sini penghormatan. Sini. Turuk. Kalih nari. Kue pertama untuk orang yang tercinta. Setiap ada suami yang berprestasi, pasti di sampingnya ada istri yang setia mendampingi. Bu Sigit adalah salah satu contoh, salah satu tulodo, yaitu istri dalang yang setiap Pak Sigit dalang mesti selalu nunggoni. Itu menandakan bahwa Pak Sigit itu nakal. Tiwas tak rumokke. Ora dikawal ya. Itu benar. Ya Allah. Ya isa. Padahal aku wis ngadong ini iso ditarik. Ini untuk ibu, istriku tercinta. Cium. Cium. Wah, sing ra diisin. Nih, cium nih. Ya ulang tahun Bang. Matur nuwun Pak Eko, Pak Asmani, nggih sembah nuwun. Mik. Nggih, ucapan Pak Asmani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung kemawon. Bilih wonten ing dalu punika ngleresi tanggal 8 Juni 2026 menika nepaki hari ulang tahunipun Pak Sigit Arianto sarjana seni saking Rembang. Dados kula nyuwun pangapunten sanget dumateng Pak Pri selaku panitia sedekah bumi Dusun Tirogo Jati Klabang Kecamatan Jatirogo sampun diparingi wekdal kangge ngaturaken ucapan selamat ulang tahun kagem Pak Sigit. Matur nuwun saged dumateng para sedaya panitia lan pemerintah desa. Amin. Saking kawula namung badhe ngaturaken nggih menika ucapan selamat ulang tahun dumateng Pak Sigit. Matur nuwun. Ingkang intinipun wonten ing dinten menika dinten Senin nggih. Minggu malam Senin, Pak. Malam Senin nggih. Oh nggih, Minggu malam Senin, pun Senin nika amargi pun tanggal 8. 8 nggih. Dados ngleresi tanggal 8 menika Pak Sigit ulang tahun ingkang kaping 97. Kula minangka saking wakil saking Cakraningrat Fans Club utawi CFC penggemar Ki Sigit Arianto. Kula namung saged ngaturaken selamat hari ulang tahun Pak Sigit Arianto ingkang kaping 97. Mugi-mugi kanthi tambah yuswa menika mugi Pak Sigit ugi sak keluarga tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Kesehatan, kebagaswarasan lan tansah pinaringan rezeki ingkang berkah barokah. Amin. Saged murakabi lan sedaya anggota keluarganipun dumateng Pak Sigit sak keluarga. Amin. Sembah nuwun. Saking kawula namung ngaturaken ngaten kemawon dene Pak Eko selaku bendahara CFC mbok menawi badhe ngaturaken monggo Sepatah dua patah kata Pak Eko. monggo Pak Eko. Monggo. Betul lah, las mawon. Nggih sami mawon ngaturaken sugeng ambal warsa dumateng Pak Sigit. Matur nuwun Pak Eko nggih. Mugi-mugi pinaringan bagas waras. Amin. Bejo mulya dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Amin. Lumeber sedaya kru Cakraningrat lan mbak-mbak waranggono sedaya mawon mugi-mugi ugi tansah pinaringan selamat wilujeng boten enten alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Matur suwun cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tutuk. Matur nuwun Pak Kasmani sembah nuwun. Matur nuwun Pak Eko. Matur nuwun Mas Utomo. Pak Sigit selamat ulang tahun nggih. Nggih, sak yuda sembah nuwun, sak yuda.
Mugi-mugi tansah sehat pinaringan Ayo, yuswa tak ngambung-ngambungan kono. Ora sayang. Teru. Ora yo ming salaman tok. Wong kowe iki jalan sandal meteng kok arep ngambung-ngambungan. Yo nang dhewe. Yo nyogat iki gat jajan gat. Gat. Lah yo sembah nuwun. Hebat Pak Sikit. 47 aku kok kaya umur 35 ya gumun aku karo awakku dhewe. Yo ngalke Mas Mandal, tulung Mas Mandal Niki Mas diaturke. sampean pangan yo ora apa-apa kuwi ndol sembarang. Nggo kanca-kanca kuwi ora Lah apa-apa. sindene. Lah niku iki Diobong, dasi Mandal diobong. Ora gelem. Bon. Lilin no bisa. Ki mau wis ya bawane. kirang sak baris. Kurang sabaris ku terus diaturke kanca-kanca CFC ya. Nggih. Nggih, terakhir Dal. Tekan di. Tan urung ngono ya. Iya ta, Kok Pak? malah tekan Boleh 1000. isi